Yo, yo, tiket, yo, tiket. Sang Wisnumurti kang bapa lanang Drupada boten wani angendhek barengan para kami Duryudana sakabane pisan ingkang nyatanipun nampi lan becik tetap nampa marang kula pritaya kawan percaya kawan padukuhan Angger Wisnumurti. Anakku Darmamurti mesti nalika anana kautaman kang titi panget nelongso dadi. Oh. Serat Sari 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 Ler widodari tumurun Om Iwang Sukmana wadinuwih payungana marang jiwaning sun. Putu Pandhawa titi kalungguhan iki wis mercaya lawan mitaya marang Risang Narayana kuwi jebul ora luput karana wis tinaliti kanthi permati sepisan wujuding putuku Narayana Yanata Ndarawati Sri Bathara Kresna wibawaning Ratu Ndwarawati jagat tanpa timbang kabeh padha nyekseni kasektening Nalindra Ndharawati titis mring samubarang dasar titis Wisnu Bathara kang sejati. Ingkang angka loro wicaksana putus ing pamawas hambekadil paramarta wasis micara hadhasar paugeran kanthi dedasar bener kelawan bener. Ingkang angka telu guna kasektene lamun kapengkok ing Pancabaya ubayane dhateng ambalenjani. Ingkang angka papat dayane manungsa sing bisa ngawekani marang samubarang bisa mbedakake endi sing bener kelawan endi sing luput. Dene ingkang angka 5 Nata Ndharawati bisa memayu marang rahayuning bawana. Nggih, ingkang Eyang Pitaya lamun ta dina semengko solaking jagat iki mau bakal padhang trawangan sangka Putu Prabu Sri Nata Ndharawati pinangka dadya duta pamungkas. Inggih, wastemaken dawuh Kanjeng Eyang. Jengkoko Prabu ampun ngantos titi kalenggan anggen paduka Jengkoko Prabu wonten nagari Ngastina pinangka dadya dadakaning pasulayan nanging sasaged-saged rinembat wening eling kang maha kawasa kanthi adhedhasar panembah mulih boten dadi dardah. Upamane dadi dardah aku yo mengeling-eling, aku yo mengelingke marang para Nalindra ing Astina, para sembahaning para kawula, para brahmana, supaya ngerti marang unggah-ungguh subasita katurna marang kakek Bisma, elinga marang kautaman sadurunge dadi korban. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu Arjuna gadah pangajap mugi prasapta warga kalis saking cerah santosaning darat saptawarga inggih saking tetunggalan boten wonten kasantosan ingkang tanpa paseduluran Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi kula pun kembar pitaya lawan percaya duh jeng Koko Prabu.